Mahardikeng tias ing kamardikan. Rahayu. Rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwah sih wilasaning Gusti mugi tansah kasariro dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu. Sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng. Sandiwara Kethoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatani. Saksampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Kepareng ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundhutan ingkang mawi ira-iraan Kebo Giro Pagak. Dalang sarta pendhapuk katindakaken Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakaken Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakaken Bapak Suhardi. Wontene Pranoto Pakliran. Dipun tindakaken Bapak Yoga Sakonco. Teknis soho dekorasi katindakaken Bapa Sutarto ingkang dipun biantu Adi Mas Didi. Pranoto lampu tawi lighting katindakaken Adi Mas Budiono Batak. Pangrenggo Busono katindakaken Adi Mas Agus Wijanarko. Binarung unglingke gongso madulara singkeng dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangliing Swarawati utawi pesinden. Dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Supariana. Pranoto gendeng katindakaken Adi Mas Hadi Prayitno. Wondene wira swara. Dipun tindakaken Bapak Miranda saha Adi Mas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakaken Adi Mas Ari Semprul. Roko Mas Edi Watono serta Adi Mas Udin Galdowo. Pagelaran sandiwara Kethoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio. Ingkang dipun pangersani Roko Mas Gentong Kawa Kawa. Ewon dene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Adegan sepisan gambaraken wonten ing kapenewon bedingin. Penewu Sangga Buwana ing dalu menika kaparagani Roko Mas Anom Suharyanto. Penggedhe Klethek katindakaken Adi Mas Bagus Suyanto. Mudin Bakrim kaparagani Bapak Ambeh Wahono. Joko Kolut katindakaken Adi Mas Abi Rojali. Wontene Joko Klinting kaparagani Adi Mas Eko Pranoto.
Poro petinggi karameaken poro seniman Bagus Wahyu Manggolo. Bakul Blimbing Kaparagani Adimas Beguk Wiyanto. Adekan salajengipun gambaraken wonten ing desa Pelalangan. Nyai Guntari ing dalu menika kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati. Guntoro katindaken Roko Mas Andi Prastio. Wondene para kanoman karamaken para seniman Bagus Wahyu Manggolo. Joko Trowolu ing dalu menika kaparagani Adimas Bagong Sutrisno. Salajengipun gambaraken wonten ing desa Pagak. Kebo Giro Pagak. Kaparagani Bapak Begek Ari Warsito. Wanorosari katindakeni Mas Diah Maharani. Iwondene Ki Pesek. Katindakeni Dimas Abdul Sutopo. Adekan salajengipun gambaraken wonten ing desa Legok. Sigo Gati kaparagani Roko Mas Judek Prakoso. Srondol katindakeni Mas Menik Widyawati. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Katindakan trio pelawak Wahyu Manggolo. Cak Sendor. Adimas Rokim Sarto Bapak Mogol. Kanthi embanipun ingkang katindakan si Ciu Arum Somplak. Kabiyantu si Sowak Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutrisno. Menggah poro parogo ingkeng badhe maragani carios ing dalu puniko. Kita sagutra kulo warga ageng Wahyu Manggolo hanamu ngaturi sugeng lenggah. Sarto sugeng hamriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Duun, duun.
Yen ana apa-apa gelis munggah ana bedingin
matura mengko supaya ana perangane penggedhe kang bakal aweh pitulungan. Kadhisik atur para kulo. Penakil nggowo ya. Wis taken dalu. Bagrim, nggih kula ndara menewu. Mulaan kepiye? Menawi dusun kula menika rene kewajiban kula dados mudin. Wah rejeki kula niku mubra-mubru. Pindolin nabur madu apa meneh payah sasi kaya ngene iki malah kelahiran nggih tatah pernikahan nggih tatah kirim donga nggih tatah malah duit kula niku tumpuk-tumpuk ya pancen kuwi rezekimu yen kaya ngono iki aku melu seneng yen ngrungokake lah ora ana kahanan apa-apa. Oh, mboten wonten menapa-menapa. Sedaya keluarga wonten ing kulaan sami sehat. Syukur, syukur sekat jumur. Kabeh para penggedhe. Iki nek tak sawang kok ana kursi keng gotang iki coba iki palungguhane sapa? Sing ora teko sapa iki? Para matur. Sapa le? Wonten pendhapi kapeneun bedingin muka ingkang boten rawuh. Niku petinggi saking pelalangan. Upun di pelalangan. Nggih, gedhe pelalangan. Kae Gentari menika. Wedangu mboten nate sowan. Elingmu sampeyan pira? Sampun 3 ramban. Sampun 3 ramban. 3 ramban ora munggah nang bedinge. Leres. Iki ana bot karepotan apa yen kowe kabeh padha krungu? Duh, sing ngerti matura kok ngerjane ndara penewu. Lah niki duwe gawe apa lagi repot nata desane? Mboten. Desane menika pundi pelalangan kok sampun ayem tentrem kok. Heeh, lah kok neng kalih dinten kepungkur menika kula mersani nek petinggi saking pelalangan Buntari menika gocian kalih lanangan. Lho. Perkara goncengan kok. Nggih. Kok lapurno. Lah mboten niku sowan wonten apa nih orang berdingin malah goncang lanangan buatan meriki kok marak pundi niku lanangan yang ganteng apa walam bari ekor menawi ngaten nggih sami kabar ingkang kula tampi kabar sing tok tampa kok piye mboten pati petinggi pelalangan Buntari niku kabar sing kula tampa niku edanan kasmaran tegese edan lanangan mboten namung ingkang dipunaturaken dhumateng penggedhe gonceke lanangan. Ning kabar sing kula tampa niku saben lanangan sing ganteng mesti dados tagah kala mangsane. Dados rebutane piyambak iku. Mongko dhewekne tak percaya tak dadekke penggedhe kuwi supaya kena kanggo conto. Lah kok malah tuh mindake kaya ngono ora mari kok malah dadi iki jur kepiye sing kula kuwatiri niku nak lananane niku gadah bojo nak budha mboten napa-napa Joko mboten napa-napa neng kok nglalekaken dumateng kewajiban nak kaya ngono to nggih nggih iki kudune piye iki ngono ya kena nanging kewajiban aja nganti lirwa wis ngene wae salah siji petinggi iki teko nyang pelalangan mbuktekke iya apa ora bener lan orane yen Buntari iki ninggalake kewajiban mung perkara kedanan karo bocah lanang salah setunggal dumugi wonten ing pelalangan iya menawi kula boten ngarah ditemoni lha iki menika leres banget lah sebabe apa sebabe yen penggede pelalangan itu senengane yang lanang sing bagus. Mongko saya sedaya penggede menika nggih sampun sepuh banter. Mila saking menika ingkang nanjehaken penggede pelalangan menika kedahipun nem-neman sing tasih bagus. Cocok. Nom-noman sing isih bagus rupane. Lah banjur sapa penggede padha nggih bojo kabeh. Saya menawi wonten ayo kan ini petinggi gendol ini gendol ini apa ini pun wajib ini nak penjenengan pasrai dumugi wonten ning pelalangan ketemu kalian petinggi Buntari mboten ngarah ditok
sebab apa? Ganci kok. Kok ganci? Pirang rusak lho. Apa rusak? Lah banjur sapa sak mene akeh kok ora ono sing kanu. Sapa iki? Yen kula gadhe pamanggi kedai pun nggih, putrane pun ndoro penelitian. Anu, Joko, kula kali Joko kuwi. Anakku, iki Joko Klinten, Joko Kolo. Nah, prayogi sanget niku. Mengko yen ana apa-apane jur kepiye? Malah mangke dipun dhelekaken sedaya para penggede penggede. Oh, kaya ngono. Nggih ngawat-awat. Kejopoe kaya ngono iki. Timbalan anak. Purbawaseso tak pasrahke marang kowe sakloro.
gamblang lan wijang anggen kula nampi dawuhipun Kanjeng. Lajeng bejang menapa kula lumeret wonten ing desa Pelarangan panggenan entar. Saiki ugoro nanging nganti operangane bau saka gedhinge. Pomoto mengkone Nyai Guntari cukup ora gelem sowan ana ing kapane Bujin kowe-kowe kabeh kudu aja wedi kangelan yen perlu seret iku do mari paksa Gusti Sokri bebau maju siji ana ing pengarepanku budalke barengan tumuju ana ing desa Pelalangan dene iki Hei para bebau Siaga makarya. Kestiyo sanjot ana maksara magi to kita. Tanjo! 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 Matur nuwun. Yo iki abote tanggung jawab. Lamun to kowe ora gelem ngemi dawuh perintahe lawan dharma. Mengko kowe bakal Bro, Tanjo! Tanjo! Thank you.
Joko Trowolu. Yo, pancen ora tak selai di.
Dino iki mbakmu lagi kedianan karo kang aran Joko Trowolu. Paribasan arep turu ora iso. Arep mangan nang ati ra doyan aku. Mergo sampean kedanan. Iya. Mbak Yu Guntari. Apa di? Jane aku karo sampean iki bingung rasa aku. Lho kok bingung? Bingunge nggon ngendi? Mergo apa? Wiwit aku cilik. Iya. Nganti dewasa kaya ngene. Mbak Yu senengane mung edan karo wong lanang. Di kudune kowe wis ra kasakondo sing kaya ngono. Yen to kesenengane Mbak Yu iki pancen golek wong lanang sing isih nom-nom. Nanging Mbak Yu, umurmu kuwi saya tuwa. Ya. Apa arep mbok bacutke? Coba lho. Angger ana wong bagus. Mbak Yu Guntari seneng. Bosen mbok tinggal. Seneng karo wong bagus liyane. Mbak Yu ning kalangan iki petinggi lho. Kudu dadi panutan. Tumindak sak pecak. Tembung sak klimah kudune kena kanggo patuladha karo rakyat. Lho, Di, apa aku salah, apa aku kleru yen kok aku seneng karo wong bagus? Ora kleru. Lah ya ning cacakane Mbak Yu kleru. Atiku ora bisa diapusi. Soko sapa wae sing ngerti wong bagus, mesti duweni rasa seneng Di. Yo kabeh iki yo ngono. Nanging rak kudune yo ngerti situasi dan kondisi. Aku ngerti yen tak aku ning kene petinggi. Lah nyatane aku yo ora nerake marang wajib aku yen tak aku petinggi. Lah sing bebayani. Apa? Sakwise Mbak Yu kedanan karo Joko Trowolu. Iya. Kuwi ora nate tetapi wajib ana bedingin mergo apa? Pelalangan. Kuwi kabawah perintah bedingin. Kudune Mbak Yu ora kaya ngono. Ora ketang kuwi kapribadenku seneng karo wong liya monggo, kuwi hakmu. Nanging aja liruwa sing kewajiban. Di. Piye, Mbak? Senajan to kowe iki durung ngrasakake rasane wong lagi kedanan. Ndak jaluk marang kowe. Yen ta aku kudu mbok kon suwane ing bedingin, aku durung bisa. Sebabe aku isih bingung. Urung bisa mikirake babakan suwane ning bedingin. Oh, kaya ngono. Nanging aku temoko ing papan kene iki mau, Mbak Yu. Ya. Arep kene ngerti marang sampean. Opo? Sakwise sampean ora tau suwan ning bedingin. Ya. Ngersane san penemu sangga buwana. Kuwi ana dampyak-dampyak. Podogol bau ing gedingin sing ngedaki ana ing kalangan. Aku kuatir gek-gek iki mau tekane ana magebokane karo Mbak Yu Guntari sing ora tetep wajib ana ing gedingin. Cinta babakan kuwi Di, aku njaluk tulung marang kowe. Laso karo Mbak Yu, jalaran Mbak Yu durung bisa mikirake babakan kabeh ku mau lho. Adep ana luwe dhisik. Tulung sing kepiye? Tumindakmu kleru lho. Aku ngerti yen to tumindakku kleru, Di. Ning kudune kowe nak ya mesake marang Mbak Yu. Kowe iki adikku apa ora? Yen to adikku kudune kowe gelem sabiyantu marang aku. Coba ngono papaku, ngomong saka bedinge. Mengko yen to kono nek aku sing bakal ngadepi. Ora ketang ala dikaya ngopo Mbak Yu Guntari dulur. Nah. Tetep tak labuhi nganti mati. Ah, kaya ngono kuwi jenenge adikku tenan, bagus tenan, Di. Iya kok ah. Lho Mbak Yu lagi bingung ora bisa ngadepi kabeh ki mau adine sing ngadepi coba. Lah nek ora bingung Mbak Yu Guntari bendina ya bingung. Lho ya beda bingunge adik. Iki bingunge dalan wong anak. Ya. Wis mbak iki sampe pas. Angger kit danan karo wong lanang
lali samu barang. Lho kowe seneng mbakmu seneng apa ora? Yo, kan mbakmu ngrasake seneng, mbakmu ngrasake bagi mulya kowe manut seneng apa ora? Iya. Lah iya mulo saiki adek ana luwe dhisik. Mengko yen to kowe ora kowe mbakmu sing bakal mati. Pamit mbakmu. Dadi ji. Ratelake yen to petinggi pelalangan kae migatekke kawula-kawula ana ing desa pelalangan. Nggih, leres. Nanging Kuntoro, nggih, mbok menawa kaget jroning atimu wondene tekaku ngiret perangane bebau-bebau saka kapane bedingin tumuju ana ing pelalangan. Pancen dados aken rasa tandha pitakon jalaran ndika saandhan saking bedingin nedak iyo tuh ing desa pelalangan. Wigatosipun menop. Tenane lagi wae aku nompo dawu. Saka wong tuaku ya Rama Penewu Sangga Buwana. Ewan dene wigatine aku kudu temu kelawan Nyai Guntari. Mergo ana bab sing kudu tak rembuk sambung swasana ana ing bedhingin apa dene desa pelalangan. Menawi sampun pinanggih wigatosipun menop. Wigatine mung siji napa no, bab ora suwane Nyai Guntari ana ing Kapenewon Bedhingin kuwi. Oh nggih nggih saderengipun kula niki duwe nem Nyai Guntari kula nyuwun pangapunten menawi Mbak Yu Guntari mboten nate tetepi wajib wonten ing Bedhingin. Njur jalaran iki apa mesti ngerti jalaranipun maton. Jalarane kan Mbok Guntari nembe kemawon lagi ke taman Singeping Asmoro. Kenjalari Mbok tenate sowan tapi wajib wonten ing bedingin. Nggih, nek bab kuwi lak bab kapribaden to apa ora kok elingake kelawan pranatan ana ing bedingin kudu lak bisa mbedakake to sampun mboten kirang-kirang. Angin kota Ospemut dumateng Mbak Yu Guntari. Nanging piyambakipun ngoko. Oh, ngene Guntoro. Sahrene tekaku iki pengen tinemu kelawan Guntari mulo saka kuwi. Dimen ora kedelarung-delarung patrap lan tumindake Guntari. Dimen ora dadi kemirene para petinggi-petinggi sing bawah perintah ana ing kapane wingi. Aku njaluk tulung kanthi banget. Aku temuke kelawan sedulurmu Nyai Guntari dina iki uga. Nuwun sewu nggih. Iya. Mboten ateges kula niku nyahak panjenengan mboten. Anggenipun kepengin Nyai Guntari nanging wedal sak menika sinten kemawon mboten idep. Mboten ketang dika nika putrawanipun sang Penewu Sangga Buwana wonten ing Bedhingin boten dipun keparengaken.
yen ngono cetho. Sedulurmu Nyai Guntari kaya pengen mengkang pranatan saka kapane mbiyen. Monggo anggenipun mestani. Upama iki mengko ora ana pepunton. Bedingin lan pelalangan iki mesti ndadekke cengkah. Apa ora eman yen to mengko siji lan sijine padha gelut, cilik nganti beset kulite, sansaya engko nganti ceklek balunge gelut. Mboten ngidep perkawis menika. Ndika bali ki mawon. Yen aku meksa Ribut, yen aku maksa. Ayo. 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 Ayo.